Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wa intifa wa mudhakara wa tadhkir wa ifadah wa istifadah. Jika mengkono-mengkono inna amrohu kullahu lahu khairun
li ahadin ketuwe wong suwiji illa lil mukmini kejaba ketuwe wong dawuhne Kanjeng Nabi estu tiyang mukmin iki sungguh mengagumkan. Mergi napa? Sesungguhnya semua urusane wong mukmin niku sae damel tiyang mukmin niku. Nggih. Tiyang mukmin niku awan oleh ganjaran, nggih. Bengi oleh ganjaran, esuk oleh ganjaran, sore oleh ganjaran, tangi turu oleh antos tilem niku oleh ganjaran. Nggih. Uang kok enak ngono, nggih. Uang kok enak ngono. Nggih, obah sak obah ganjaran, menengi ganjaran obah nggih. Nggih. Lah ngeten iki mboten enten sing saged kados ngeten. Mboten enten perkara kaya ngeten kecuali namung damel tiyang mukmin mawon. Yang mukmin, masya Allah, setuatan saya dilampai menghasilkan ganjaran. Sing saya ini, nek tiang ni pun buatan mukmin masih yo senengani sodako. Asal ganjaran apa buatan? Buatan, buatan mukmin. Kok seumami tiang bae nolong tiang, teng akhirat dibaring ganjaran apa buatan? Buatan. Coro oleh balesan-balesan teng dunya. Nggih. Wonten tiyang non muslim senengane nulungi wong nyalon dadi lurah, dadi napa mboten? Hah? Tiyange mboten Islam apik nulungan teng tiyang senengane wis pokoke iso dako iki. Dadi napa mboten? Dadi nggih. Nggih. Kepelem panjen teng donyane wae. Tapi teng akhirat asal ganjaran apa mboten? Mboten. Eh? Mboten asal ganjaran. Asal balesan nalikane teng donya akhirat mboten. Tapi nek yang mukmin napa mawon sing dilampahi sing teng donyane di asal balesan teng akhirat di asal. Kok seumpami jenengan sewai teng donya senengane nulung senengane sedekah senengane pokoke sentengan jenengan nyalon padahal ki mboten kepengin gara-gara nyalon pancen atenane sae sae tangi-tangi remen apa mboten lingkungan remen apa mboten nek nyalon dadi napa mboten dadi tiyang iku nek iman teng donyane nggih dibales teng akhirat nggih di kesayangane. Tapi nek tiyang boten purun iman kok seumpami balesan paling teng donya mawon. Ngaten nggih. Tapi nek tiyang mukmin, wah stanten iki asal ganjaran. Lah, ngeten iki boten saged dimiliki kali tiyang-tiyang lintu kecuali mau damel tiyang mukmin mawon. Lah napa mawon iku stanten kok ngasilaken ganjaran? Ada yang mukmin itu masya Allah. In asobat lamun menimpa, lamun makenani. Hu ing al mukmin. Apa sarau surur sarau perkara kang nyenengaken. Tiang mukmin iku nek ansal perkara-perkara sing nyenengaken sakaro mongko syukur sapa mukmin nggih syukur sapa mukmin fakana mongko ana apa syukur khairan iku kebagusan lahu keduwe mukmin nek seumpami piyambake diparingi sing enak diparingi kesenengan diparingi kenikmatan kali Gusti Allah piyambake syukur makane tiyang mukmin iku obah sak obah alhamdulillah ya sawang teng kiai dunyane itu ngaten iki alhamdulillah tas pe muter nggih sawang tas pe muter obah iki alhamdulillah
Monggo-monggo sekecakan sekecakan. Alhamdulillah, masya Allah, alhamdulillah, masya Allah kali alhamdulillah. Nah, tiang sing buat tenang, buat yang gak ada ilmu kenapa? Oh, Pak Didi, aduh, ya Allah. Mereka boten gak ada ilmu ne syukur. Wis dikai nopo mawon sedereng syukur mawon. Sik sowambar mawon. Mangkane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng Mekah pinten taun? Dadi Nabi teng Mekah, dadi Rasul teng Mekah. Sedasa taun. Ayat-ayat sing mandhap teng Mekah niku disebut ayat surat Makkiyah. Surat sing mudhun teng Mekah. Termasuk kata-kata surat sing mudhun teng Mekah niku surat sing wonten juz amma. Jangan buka mulai wingking tulisane Makkiyatun niku turune nalikane Kanjeng Nabi teng Mekah. Murid-murid Kanjeng Nabi sing menangi Mekah, nggih. Termasuk wong-wong sing pertama-pertama iman. Nalikane Kanjeng Nabi teng Mekah piyambakipun iman, masya Allah. 10 tahun diulang Kanjeng Nabi tentang iman. Kanjeng Nabi dereng bahas hukum-hukum poso ngeten-ngeten jihad dereng bahas. Sedasa taun iku nguwati keimanane warga Mekah. Tiang-tiang sing mlebu Islam dikuatno imane dhisik. Tiang niku nek imane kuat, iki nggih. Tong lari sak niki kajeng imane kuat ya napa. Diceritani swarga mboten nate. Diceritani siksa kubur mboten nate. Diceritani ganjaran mboten. Diceritani akhirat mboten nate, swarga mboten nate, widodari mboten nate. Akhire mboten percaya. Nek mboten percaya dikon ibadah, semangat napa aras-arasen. Pol nggih. Ayas, ayas. Tapi tiang niku nak percaya, percaya datang Allah, percaya datang akhirat, sampai diunek no kali mudin benar kene. Swarga niku hak, neraka niku hak, siksa kubur niku, niku hasilnya mboten nak sing wis mati, sing sik urip niku lho. Senyawa wong mati iki lho swarga niku temenan, neraka niku temenan, siksa kubur niku temenan. Makane nek wonten mudin nalken kula nggih leres. Nggih, bener bener. Wonten niku perang kawu yang teplok-teplokan lumpur. Kiyen iki. Kadang niku arek cilik jaman bayi niku wedi. Nggih. Oh, bro, wonten mayit liwat iku lho. Mabat ngeriyo singitan liwat ojo huyu kok untungnya coplok wadih lari saat ini nih ngobrol malu ngak ngeten anu tali ini dudari akhirnya sing gopo kabe ngobrol neng bisa wajili cilik ngerepot itu tawai prok lompor mau ayu mboten robot di lari saat ini mboten robot. Niki sing bahaya malih napa ketika anak putu kula kaliyan jenengan sedaya niki mboten semerap siksa kubur, mboten percaya kali akhirat, mboten percaya kali ganjaran. Niki dados pemuda-pemuda sing males ibadah. Akhire wong tua-tua susah payah nggih sing ngandung bondo nyawa, tuas bondo nyawa, dadake lair begedun. Berusik tegangan sembahyang kono lo langgar putar balik balik wifi nah untuk bilaimin terus putra-putra ini termasuk awak kita piyambak monggo ayat-ayat sing diucalakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa surat Makkiyah iki kita pelajari. Makanya Beijing kok seumpami niki MTN pun ketoto temenan, monggo ditoto estu, monggo ditoto estu, ya. Okay? Terus
kekuatan keimanan ini penting sangat kita didik datang putra-putri kita. Nah, keimanan ini sampun kuat kata periode sing diucal kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keimanan ini kuat niki para sahabat pun total dalam mikirakan agama. Sayyidina Utsman nalikane pasukan perang butuh jaran, butuh nopo, butuh pedang, butuh sembarang. Yotrone didalaken nyawane niku lho diserahaken dijak melok perang niku bondo nyawa. Nek mboten kenek panah nggih kenek bacok urunan jenengan. Wong disuntik semerap dome wis kayal-kayal ya Allah. Didalaken kedik napa? Obati cis aduh. Dikan nyaten wis kaget. Aduh. Niku dom mboten nek mati mboten. Niku wedi niku budal niku dereng karo nek mantuk. Lha mboten ku purun. Para sahabat. Mergi piyambake mantep nek tiyang berjuang di jalan Allah cara mati langsung disambut karo pangeran ditumpakno manut teng swarga dijak keliling teng pundi-pundi. Cita-citae para sahabat larisane iki. Gelemah perang Masyarakat lah apa nang ngomong kok omangan. Timbangane tadi kata tentara-tentara sing teng perbatasan niku, sing teng Irian Jaya nggih. Teng Irian Jaya. Sedilu wonten kabar mati, sedilu wonten kabar mati. Mugi-mugi negara diparingi aman. Amin Allahumma. Tiyang niku nek ampun keimanane kuat mboten wedi, sedekah nggih mboten wedi. Nggih. Dijak berjuang kanggo agama mboten wedi. Kados murid-muridipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sahabat, jus aman niku masyaallah jus aman. Astu. Makanya tiang-tiang saking kepingine wong-wong niku iman dengan Allah netepi rukun iman ngantos damel pujian nggih. Damel pujian. Niku sakniki pun rada ilang niku ya. Sinten sing gawe pujian? Amantu pujian ini imannya semangat, imannya kuat. Saat ini pun mulai hilang.
Tiang itu nak imane kuat, diparingi ujian, diparingi kenikmatan dari Allah, sing diilingi dengan Gusti. Nek mboten gak ada iman, wah aku enak nyambut gawe ku dhewe. Duit-duit ku dhewe, aku budal esuk mulai sore teko pabrik pantes sak wulan oleh 6 juta. Tenaga-tenagamu dhewe. Coba diparingi greges, budal. Paling itu loro setengah wulan. Juta-juti pecat nyambut gawe napa niki nek mboten disadaraken ngeten mboten semerang, tapi nek tiyang niku sadar kabeh niki pangeran niki bali teng Gusti Allah, syukur dhateng Gusti Allah. Ya napa niku alhaqumut alhan dadi nolali kung ing sira kabeh apa apakah semua kakean bodho sampe lali Gusti Allah, lali dulur, lali sembarang kali alhamdulillah kakean terus napa hatta zurutumur manawi oleh lali nemen sampe ngeleng sik durung eling pangeran sampe mati sik durung eling hatta zurutumur manawi kala mbok kaya aja ngono. Mbok to yo aja ngono urip kok ngono mbok to yo aja kala saufatam sampean bakal ngerti ya bakal ngerti summa kala saufatam sampean ditani saiki sampean gak ngerti sampean ditani kok wis mati ayo njaluk apa sampean kala lau ta'lamuna iman yakin latarawunna summa latarawunna ha'ina tumala tus'alunna yauma ini sampean bakal semerap sing neraka jahim kaya napa siksa ning kaya napa mungkin nek ampun kadung tutuk neraka sampean kae betul kala lau ta'lamuna iman yakin latarawunna tumala tarawunna ini terus tumala tus'alunna yauma ini estu jenengan besok bakal ditanggel tinggal Gusti Allah tentang kenikmatan-kenikmatan Gusti Allah. Nggih. Okay. Sampeyan iku kenikmatan-kenikmatan iku ditanggel ista mripat damel napa? Dulinan HP. Jempol damel napa? Menceti, mijeti, moro tuwa kepegelen dijarno. Mele mijeti jenengan ini bakal ditanggerti tentang kenikmatan-kenikmatan wisdom. Mangga ing kula nggih bojo kula njaluk sambat. Dosa sambat niku. Dosa napa mboten? Sambat niku dosa napa mboten? Nggih. Wis dikai kenikmatan akeh kok sing sambat. Dadi Gusti Allah niku kaya percuma ngakei kenikmatan niku. Sampeyan dados wong tuwa, anak wis dikaei dhuwit, wis dikaei nomo, wis dipondhasekno tukokno mobil. Teko-teko nang sampeyan sewambat, gelo napa mboten? Iku sentek atusan juta tanggo mrene lho sik durung iso alhamdulillah. Sik sewambat, wong tuwa merasa gagal napa mboten ngetokno dhuwit akeh iki? Kok gak ana gunane aku ngetokno dhuwit sak ngono kae kok sik sambat. Gusti Allah nggih ngoten. Wis tak kaya sembarang kalir kok sik sambat. Ya kok padha gak ngekeki apa. Nggih. Dadi diparingi kenikmatan kok sik ngersula. Niku dosa napa mboten? Nah, tapi nek yang mukmin diparingi kenikmatan niku alhamdulillah. Nah, yang niku alhamdulillah masyaallah ganjaran koyo napa iki? Subhanallah, tamlaul mizanil. Subhanallah, alhamdulillah niku ganjarane antarane bumi kalih langit nomor 7. Empun diparingi nikmat sik diparingi ganjaran. Wa in asaban lan namun makenani hu ing al-mukmin apa dharra'u. Ujian musibah perkara kang bahayani
sabaro mongko sabar sapa mukmin. Nek diparing ujian sing pahit-pahit ya mbake sabar. Fakana mongko ana apa sabar khairon iku bagus lahu keduwe mukmin. Lan terus Kanjeng Nabi. Kula niku heran kalih kanca mukmin. Sedanten apa sing menimpa piyambake kok dadi ganjaran kabeh. Nggih. Diparingi kenikmatan syukur ansal ganjaran. Dikai musibah sabar ya ansal ganjaran. Makane jenengan iki mesti diparingi cupo kali ini. Enak kali mboten? Jenengan ku enak nate. Urip weco nate. Sampai guyu jekakakan nggih nate. Nate. Nong manis sok wedhi sok pek. Nate. Mboten nate. Masya Allah bahagia sejati jenengan. Dadi tiyang niku pancen ngoten. Kados Nabi sinten Nabi Ayub nggih. Nabi Ayub itu diparingi kenikmatan-kenikmatan kali Gusti Allah. Terus kali Gusti Allah dibanggakan. Ki lho. Kawula. Idek karaku senengane ibadah. Terus setane yang napa? Dereng Gusti pantes taat mung sampean gawe kenikmatan. Cupi jenengan paringi perkara sing gak enak, mungkin lah gak gelem idek kali sampean. Ya sakarepmu kok napakno akhire marang-marang napa diuji kali Gusti Allah sakit parah nika nggih tetep eling Gusti Allah niki lho mangkane tiyang niku teng donya niku ngene nyaring disaring nggih nek teng donya niki diuji nikmat purun idhek teng Gusti Allah dikae urip gak enak sik ngidek ae teng Gusti Allah. Oh iki pancen iki mantem menarik-narik awas sampean tak lebokno swarga sampean. Ngaten nggih? Oh. Mangane Kanjeng Nabi nggih ngoten. Kanjeng Nabi urip enak nginate nggih. Mboten enak yo apa? Nggih, teng Mekah. Nggih tiyang jujur teng pundi-pundi dihormati Kanjeng Nabi zaman awal-awal dari ngatas Nabi. Enggak ada garwo suki-suki ini uang macam apa macam macam urip enak di nate kalau no urip enak koyok urip nalikane bareng Sayyidah Khadijah nggih kalau no urip soro koyok urip bareng Sayyidah Khadijah Kanjeng Nabi diserang tiang-tiang kafir Mekah kanjenge dipateni itu peruper gara-gara mulang agama Islam genalikane urip kali Sayyidah. Makane urip iku kali bojo nek tau enak karo gak enak niku cintae tambah nemen nggih. Nggih ngoten ah. Pokoke ibumu iku tau urip ambek aku wis gak sambele gak iso. Saking sorone tuku banyu gaya adang iku gak iso tuku. Ngono yo. Kalau murid karwah, aku buat semua ke sampai tak wadah isak. Yo ibu mu gelem karo. Akhirnya nopo cintanya sudah terbukti. Sepiring perjuangan yang kuat, yang sak wakul tak wong loro deh. Yang kuat. Atas cintanya sampun terbukti lah cinta kita. Nampun diuji enak. Nginate gak enak nginate kok saya tetap nidek datang Gusti Allah berarti cinta kita datang Gusti Allah sampun lulus ujian enak gak enak tetap enak ini wong mukmin nggih wong mukmin itu diparingi enak nggih enak oleh ganjaran diparingi gak enak nggih enak mergo oleh ganjaran diparingi greges nggih enak nggih halo. Nggih. Dibarengi greges nggih enak. Enak napa mboten? Acok. Niki mantuke kok gak pake temenan. Greges enak. Barengi greges niku acok. Dosane disudo.
Eta napa mboten? Nek empun dosa nentek diunggahaken derajate. Eta napa mboten? Cok mangkane nek greges alhamdulillah. Wong Islam niku enak gak enak tetep sering kula matur kata sing teng kitab Mbah Maimun niku napa niku wa kun ala alai syakura wa kun ala balai sabura wa kullu amrin bil qada'i wal qadar wa kun ala alai syakura dadi wong nek naikane diparingi enak gelem syukur wakun ala balaihi sabura nek tiga ibalah dadi wong sing wa kullu amrin bil qada'i wal qadar wa kullu maqdurin fama anhu mafar kabeh sing terjadi mboten luput nduki kodok kodare Gusti. Nah niki kalau sing penting matur ayo anak putu di sanjangi tentang takdir. Nek dibari ujian cek mboten lewung jeneng karo arek iko gak jodoh murung temen ditari sego sambel jangan sampean guga lapo awakmu iku arek wedok sing akeh kok oleh iku tak golno sing luwe ayu. Wah, kok kanu arek wedok. Aku tidak bisa hidup mak tanpa dirinya. Preta. Wa kullu amrin bil qada'i wal qadar wa kullu maqdurin fama anu. Wong jodoh iku wis ana garisene kan. Jodohne ya aja diuber-uber tuas mikir, tuas ngelu, tuas ngenes. Nggih, ngenes napa mboten? Ini lari-lari ngaji kula omongi rek aja jatuh cinta sik tak jamin putus sik bawayu jatuh cinta wae nek wis ketok areke wis nyambut gawe seneng karo arek iku kemungkinan jodoh sik ana sik bayi-bayi kanca sekolah jatuh cinta kancake ambek areke lho umure padha biasane ku wong lanang karo wong wedok kancak pinten. Gak tau wonten sing gancang nek sakniki macem-macem malah wonten sing beda-beda sakniki wis jodho niku garis sing pangeran. Wa kullu amrin bil qada'i wal qadar wa kullu maqdurin fama anu. Fa kunnahu musalliman kai taslama wa tba sabilan nasikin.